Gara-gara jilbab iki aku mau tekoni. Mbak Ri, jilbabmu kok apik to motife? Kok berjauh-jauhan to nek bercedhakan ku jenenge pacaran wong jenenge wae LDR motife. Apik ya Mbak ya? Unik ya beda dari yang lain ya toh. Mburine Mbak Hudi ya pantes ya kenal aku diulat-ulati jebule nyawang motifku. Tapi kira mung sekedar motif sing apik Mbak. Deke bermanfaat, manfaate luwih akeh. Lha apa? Selain dhek motif apik, dienggo iso bolak-balik, Mbak. Nah, kaya iki jenenge wae jijab. Yah, hijab bolak-balik nganti kangelan. Mendino soalnya aku ki weruh kowe ki tuku-tuku jilbabku. Lah delok. Ya ta, apik ra. Nggo kebayake ra iso-iso sing ngomong sapa ra iso ki nek kowe tuku. Terus to Mbak Dek niki enek sing jenenge Gaspre. Nah, goleki gesper itu gesper Mbak, dadi nek polos banget kowe nganggo gesper. Ya apik ya. Sing ora apik kene ra tuku-tuku golek dalan. Apik ya. Jenenge apa kae mau kupingmu? Sultan LDR. Aja tekon motife ngopo berjauhan nek cedhak-cedhakan kuwi jenenge tangga.